Menika temanten ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing sasana wiwaha. Arsa tumuju wonten ing sasana pinajang. Kalamun to Cinandra temanten kekalih ingkang putri pindha Sang Dyah Ayu Kumaratih. Ingkang temanten kakung pindha diwaning pangruwatan ya Sang Bathara Kala. Ingkang putri rekane ireng merkang Abang Bagong. Apa? Medon lho. Kowe iki bojoku kira yo tak anteni kok. Wis lek biasa wae lho. Kok peneng manten wedok kok dipancal iki. Iki jane Apa Mas? Hop. Yes, mbak ditulungi ta, Yes. Bojo Ana wedok asli ngono ya kula lulus kula apik-apik. Arep medon kowe kula junjung. Heeh. Bareng mengabrak kono. Bojo Apa meng medon semene kok tetek. jenenge nganten kira yo dialos-aloske lah kok kowe kaya ngono kuwi bojo keparat. Swak. Oh, iki ya tunggal dene kowe ya tak kekrek lambemu kowe. Mas, awake dhewe iki sida ngantenan apa ora to? Iya ngantenan kok sik tak medon sik to. Iki malah kaya wong stroke aku ki.